blesek po sandale. Hah? Hah? Iya mas. Oh iya wis. Siti. Kuwi nek tanggapane ning daerah kene, iki kan pesisir pantai. Kudune sandal ngono ki ngisor tok growong. Angger set ngono kuwi mlaku rono adahi plastik. Set. Mlaku rono kok mulih ki iso setengah rit lho. Tenang akalmu. Wong nang pasar wae kalungan andruk mulih yo entuk lengo. Lah kok iso, Mas? Niki pinten seliter celup ngoten terus peres ngoten Pak Lurah. Niki celup no iso tak gumbang. Wah, iki ora kena dicontoh MC ngene iki, Mas. Lah mulane aja tak contoh gegeden contohe sampean iki. Nek nyontoh tuh beliau seperti Pak Lurah, Pak Haji Suwardito, Pak Topo. Pak Topo. Tokoh masyarakat ning ngendi wae mesti iso ditampa. Oh, iya iya iya. Niku artinipun niku nameng menurut kula lho Pak niku. Heeh. Nggih. Lah nek Gatot. Duh, no. Napa Pak? Nek Gatot niku napa? Pak Duku, kinten-kinten napa Pak? Gatot iki. Napa Pak? Gatot. Gagal total. Ning iso sing apa? Ayo, Gatot. Gatot pecotot. Duh, wong lanang kene ora teng pecotot ora payu lek. Lek takono mantene iki nek blujur kok cagak listrik, ora nek payune ngene. Oh, dadi kudune mecotot kene. Kudune mecotot ben iso payu. Kuwi nek wong lanang. Ya, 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 coba mancing-mancing. Ya. Yo. Ora kualek, Mas. Yo. Ya. Duh. Gusti niki kepripat ketan beri kula mboten urut cerita dalu nuhun dadi Nanti menika Wonosari nggih, Pak. Nggih, Mas. Wonosari ini Budi? Pelayan. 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 Nek Mbak Ika Budi?